Wage adalah pilihan. Manusia pinilih. Wage kuwi ora pain-pain. Wage pancen dipilih oleh semesta untuk menjadi orang kuat. Dadi rasah meri ketika banyak wage sing kokoh pendiriane dan kuat berhasil dalam sebuah karir. Apalagi rezekine wage kuwi wage saka tembung wadai ingkang gedhe. Ya ora apa-apa, pancen wage kuwi diparingi karo semesta sesuatu yang berbeda dari hal-hal ataupun dari weton-weton yang lain. Ya, wage kuwi ilate landhep. Ora mung ilate ateges omongane landhep. Ora mung ilate tok, nanging wage duwe pikiran, duwe utek, duwe pola pikir sing landhep dan kritis. Kuwi wage. Wage juga punya hati yang sangat landhep alias peka. Nanging kenapa kok wage itu kadang-kadang seolah-olah cuek, ora peduli, sageleme dhewe. Ya kuwi wage pancen kaya ngono kuwi. Apa yang tampak itu sakjroning atine wage adalah orang yang sakjane iki sangat peka dan sangat penyayang. Mula wage kuwi pancen kadang-kadang dadi jujukane wong njaluk tulung dan banyak dimanfaatkan oleh orang. Kuwi wage. Dan wage sadar betul akan potensi dirinya. Wage kuwi ora iso ditata, ora iso diatur, ora seneng dikekang, ora seneng ditekan. Biarkanlah wage bertindak sesuatu yang baik itu atas inisiatifnya sendiri. Ojo mbok dikte, iso-iso mung kowe dijak padu. Ojo mbok eyeli, mergo wage pantang dieyeli, apalagi wage bener. Wage ojo mbok tantang untuk wani, mergo wage kuwi ora ana sing diwedeni. Apa-apa ditabrak, dilibas, mergo wage pancen kesayangane semesta. Wage duwe biji neng semesta kuwi sosok sing murup, sosok sing bercahaya. Mergo apa? Mergo wage itu wonge tulus lan ikhlas. Saking tuluse, saking ikhlase, wage akeh diapusi uang, akeh dimanfaatke uang. Nah, tak baleni meneh, wage kuwi saking tuluse kuwi akeh banget orang yang memanfaatkannya. Terus wage piye? Wage kuwi nek kagol, wis angel banget tambanane. Mula aja golek gara-gara karo wage. Ya, aja golek masalah karo wage. Wage leh mu ngapusi sepinter apapun, wage ngerti bedane karo legi. Legi ngerti mbok apusi meneng wae, batin. Wage ora. Wage ngerti mbok apusi ya langsung nyuwara. Gek suarane kuwi mesti perih, mesti landhep, mesti lara ning kupingmu. Kuwi wage. Bukan dikatakan atau bukan berarti wage kuwi jahat. Ora. Wage iki menungso sing paling tulus tak andani. Selain legi ya, wage iki tulus banget. Ning sesekali ya, wage kuwi nggo tok larani, tok sakiti hatinya atau tok brenjani janjine dengan sesuatu sing drama-drama rapet yang wage bakal sengit banget. Wes, wage bisa ngelehke ning ngarep irungmu, tas. Tidak ada tedeng aling-aling. Wage nek tantrum wes ora ana obate. Wage kuwi ora ana sing diwedeni, kaya sing tak aturke mau. Mbok musuhmu kaya ngopo wae, bentuk demit kaya apa wae, wage ora wedi. Sing diwedeni wage mung siji, ya. Kita nggak ngomong tentang garis ke atas Gusti Allah ya, iki hubungan manusia. Sing diwedeni wage mung siji. Mbok nih, nek mbok ning wage wis nyepatani, wage ki cep-cep. Mergo wage kuwi tresno banget marang biyunge. Kuwi wage. Wage rela berkorban. Wage royal. Jadi kanca wage bersyukurlah. Di pasangan wage bersyukurlah. Wage kuwi tegas. Ora iso ditekuk-tekuk pendiriane sak karepmu dhewe. Wage duwe prinsip yang sangat-sangat kuat. Jadi karo wage
ya kudu kowe gelem neng burine wage, karena wage kuwi mendominasi. Wage sekali lagi ojo mbok tantang, mergo wage saka wadake pancen akeh-akeh kasar, tapi saka njero batine wage kuwi alus ora jamak, ora tegelan. Ya, ning kudu njaluk ngapura yen kowe bermasalah karo wage. Yen ora tekan pati digoleki kowe karo wage, kuwi wage. Ya. Ana meneh, wage kuwi pancen paling demen belani. Ya, sing tak aturke mau, belani keluargane, belani kancane, belani uang-uang sing menurut wage kuwi memang layak untuk dibelani. Kuwi wage. Setia kawan, bisa diandalkan, duwe tanggung jawab, kuwi wage. Sing paling menarik saka wage ya, wage itu orang yang kuat menahan rasa sakit. Rasa sakit ini bisa berarti sakit fisik ataupun sakit batin. Endi ana wage sing awake ringkih, longko, wage kuwi awake kuat, wage kuwi ra gampang lara. Wage kuwi iso nyimpen sakit batin ataupun sakit hati yang luar biasa rapat-rapat di dalam hatinya. Kuwi wage. Dadi menenge wage aja mbok sepeleke. Sekali wage nyumpai, sekali wage nyepatani, leluhure do mantuk do iya dadi kuwi wage. Wage aku respect banget, walaupun wage itu bukan wetonku, tapi aku paham banget. Wage itu memang luar biasa. Luar biasa itu manusia-manusia pinilih. Wage juga dikenal sebagai keras kepala. Mergo wage kuwi pancen atos ati, atos pikiran. Wage biasanya wong-wong cerdas, wong-wong sing duwe cara dhewe anggone menyelesaikan masalah. Wage ora wedi keringetan, ora wedi kepanasan, ora wedi rekoso. Wage itu biasanya bekerja keras. Wage kuwi biasanya wong sing tandang gawene kaya banteng ketaton. Ora ana kesele, ora ana mandeke. Kuwi wage, semangate luar biasa. Mula yo pancen bener. Akeh wong sing sayang karo wage, semesta yo gemati karo wage, mergo wage pancen akeh positife. Ya pancen samben weton kuwi duwe kekurangan. Seperti halnya wage. Wage ya kuwi mau tak aturke kasar, ngene, ngono, landhep. Tapi wage ki atine ki apik tenan. Rezekine wage gede banget. Wis, sing dipasangan wage selamat. Anda banyak bersyukur. Manusia pinilih. Wage kuwi ora pain-pain. Wage pancen dipilih oleh semesta untuk menjadi orang kuat. Dadi rasa meri ketika banyak wage sing kokoh pendiriane dan kuat berhasil dalam sebuah karir. Apalagi rezekine wage kuwi wage saka tembung wadai ingkang gedhe. Ya ora apa-apa, pancen wage kuwi diparingi karo semesta sesuatu yang berbeda dari hal-hal ataupun dari weton-weton yang lain. Ya, wage kuwi ilate landhep. Ora mung ilate ateges omongane landhep. Ora mung ilate tok, nanging wage duwe pikiran, duwe utek, duwe pola pikir sing landhep dan kritis. Kuwi wage. Wage juga punya hati yang sangat landhep alias peka. Nanging kenapa kok wage itu kadang-kadang seolah-olah cuek, ora peduli, sageleme dhewe. Ya kuwi wage pancen kaya ngono kuwi. Apa yang tampak itu sakjroning atine, wage adalah orang yang sakjane iki sangat peka dan sangat penyayang. Mula wage kuwi pancen kadang-kadang dadi jujukane wong njaluk tulung dan banyak dimanfaatkan oleh orang. Kuwi wage. Dan wage sadar betul akan potensi dirinya. Wage kuwi ora iso ditata, ora iso diatur, ora seneng dikekang, ora seneng ditekan.
biarkanlah wage bertindak sesuatu yang baik itu atas inisiatifnya sendiri. Ojo mbok dikte, iso-iso mung kowe dijak padu. Ojo mbok eyeli, mergo wage pantang dieyeli, apalagi wage bener. Wage ojo mbok tantang untuk wani, mergo wage kuwi ora ana sing diwedeni. Apa-apa ditabrak, dilibas, mergo wage pancen kesayangane semesta. Wage duwe biji neng semesta kuwi sosok sing murup, sosok sing bercahaya. Mergo apa? Mergo wage itu wonge tulus lan ikhlas. Saking tuluse, saking ikhlase, wage akeh diapusi uang, akeh dimanfaatke uang. Nah, tak baleni meneh, wage kuwi saking tuluse kuwi akeh banget orang yang memanfaatkannya. Terus wage piye? Wage kuwi wis kagol, wis angel banget tambanane. Mula aja golek goro-goro karo wage. Ya, aja golek masalah karo wage. Wage leh mu ngapusi sepinter apapun, wage ngerti bedane karo legi. Legi ngerti mbok apusi meneng wae, batin. Wage ora. Wage ngerti mbok apusi yo langsung nyuwara. Gek suarane kuwi mesti perih, mesti landep, mesti loro ning kupingmu. Kuwi wage. Bukan dikatakan atau bukan berarti wage kuwi jahat. Ora. Wage ki menungso sing paling tulus andani. Selain legi yo, wage ki tulus banget. Ning sesekali yo, wage kuwi nggo tok larani, tok sakiti hatinya atau tok brenjani janjine dengan sesuatu sing drama-drama rapet ning wage bakal sengit banget. Wes, wage bisa ngelehke ning ngarep irungmu, tas, tidak ada tedeng aling-aling. Wage nek tantrum, wes ora ana obate. Wage kuwi ora ana sing diwedeni, kaya sing tak aturke mau. Mbok musuhmu kaya ngopo wae, bentuk demit kaya apa wae, wage ora wedi. Sing diwedeni wage mung siji, ya. Kita nggak ngomong tentang garis ke atas Gusti Allah ya, iki hubungan manusia. Sing diwedeni wage mung siji. Mbokne. Nek mbokne wage wis nyepatani, wage ki cep-cep. Mergo wage kuwi tresno banget marang biyunge. Kuwi wage. Wage rela berkorban. Wage royal. Di kanca wage bersyukurlah. Di pasangan wage bersyukurlah. Wage kuwi tegas. Ora iso ditekuk-tekuk pendiriane sak karepmu dhewe. Wage duwe prinsip yang sangat-sangat kuat. Jadi karo wage ya kudu kowe gelem neng burine wage, karena wage kuwi mendominasi. Wage sekali lagi aja mbok tantang. Mergo wage saka wadake pancen akeh-akeh kasar. Tapi saka njero batine wage kuwi alus ora jamak. Ora tegelan, ya. Ning kudu njaluk ngapura yen kowe bermasalah karo wage. Yen ora tekan pati digoleki kowe karo wage, kuwi wage. Ya. Ana meneh, wage kuwi pancen paling demen belani. Ya, sing tak aturke mau, belani keluargane, belani kancane. Belani uang-uang sing menurut wage kuwi memang layak untuk dibelani. Kuwi wage, setia kawan, bisa diandalkan, duwe tanggung jawab. Kuwi wage. Sing paling menarik saka wage ya, wage itu orang yang kuat menahan rasa sakit. Rasa sakit ini bisa berarti sakit fisik ataupun sakit batin. Endi ana wage sing awake ringkih, longko, wage kuwi awake kuat, wage kuwi ra gampang lara. Wage kuwi iso nyimpen sakit batin ataupun sakit hati yang luar biasa rapat-rapat di dalam hatinya. Kuwi wage. Dadi menenge wage aja mbok sepeleke. Sekali wage nyumpai, sekali wage nyepatani, leluhure do mantuk do iya dadi kuwi wage. Wage
aku respect banget. Walaupun Wage itu bukan wetonku, tapi aku paham banget. Wage itu memang luar biasa. Luar biasa itu manusia-manusia pinilih. Wage juga dikenal sebagai keras kepala. Mergo Wage kuwi pancen atos ati, atos pikiran. Wage biasanya wong-wong cerdas, wong-wong sing duwe cara dhewe anggone menyelesaikan masalah. Wage ora wedi keringetan, ora wedi kepanasan, ora wedi rekoso. Wage itu biasanya bekerja keras. Wage kuwi biasanya wong sing tandang gawene kaya banteng ketaton. Ora ono kesele, ora ono mandeke. Kuwi Wage semangate luar biasa. Mula yo pancen bener. Akeh wong sing sayang karo Wage, semesta yo gemati karo Wage mergo Wage pancen akeh positife. Ya pancen sampean weton kuwi duwe kekurangan. Seperti halnya Wage. Wage ya kuwi mau tak aturke kasar, ngene, ngono, landep. Tapi Wage ki atine ki apik tenan. Rezekine Wage gede banget. Wis, sing dipasangan Wage selamat. Anda banyak bersyukur.